Kodong suruh tanpa basa basi kenal kata pakemo aku lali tenan nyatane tidak karuan mau bengi ngopo aku juga ora paham kayane wong tuwane kok aku gampang lali awakku teles kabeh jegor kali efek gedang kluthuk sirah mumet matuk-matuk tak kira tayuban jebul pitik padha kluruk tiwas aku joget goyanganku loget-loget aku gak wani ngeleh aku sangu lele penye